Pupuk. Kenapa aku? Ini yo kan sekarang. Ini ya. Kayak lak pringkeng lho. Ini sopo ya? Pringi Pakde dulu. Mosok iya. Kowe ngakoni Pak Demu kan Sing dene. dhisik ngono kan nyono. Weh. Sing macet ning sor iku. Wede, Mosok. Tak lali. Tapi cilik-cilik. Tidak prank. Ya ngerti spring. Ciri penak ya. Ora. Pilih-pilih sik nyon. Ora roh jenisnya. Rene yo delon pringi iki lho. Ini jenisnya modelnya pring apa ya? Ini warnanya kuning barang ya? Ya nek. Ngomong sik nyon. Oh, lagi tuh gede nyon. Iya. Rak saya nyon. Karena aku rasa gawe lho ngene iki ngene. Ketok tak tok. Tok ora. Enak iki. Hop. Nek rek ketok pring apa aku? Ngakon uang kaya ora. Yo ora dol pring. Loh, lha kuwi nyapa iki cah loro kuwi? Kok tak kowe? Hei. Kuwi nyapa? Apa yo? Wong entuk pring. Nyapa kon? Gunyong. Hei, ora sampean. Oh, yo. Nyapa? Wong yo. Ora le digepuk kok. Adik Le. Nyapa sampe gepuk ki lho? Yo mau gepentung no mau. Mau. Ngene. Pring ajene iki apa? Kentongan di rondok. Runduk gong sahur lho. Walah lha meng ngono. Bah. Omong ket mau. Kuwe lho denyu. Jare lele ngono. Bah, ngene iki lho pakur wae. Yo, yo. Wes rene. Ngene iki lho. Ora nek. Lah mek golek pring ae lho, njaluk ki oleh. Ora usah dadak nyolong-nyolong. Iki dinane poso. Paham gak arek-arek iki lho, Beh? Yo. Yo, Pak. Rene. Momong sing penak kene. Ya nyun, ora apa-apa jare nyun. Saya mau pakemu gepuk mari Aku ya wedi. Pokoke taren nek dine sing dia barang apik lek kok barang sing gak bener ya ora oleh. Ini macam bumbung. kentongan barang, Pak. Kalau juga nempreng, kan ana kene. Pintok ngono teles dilamu. Lah kene lho ya, buku kene. Penak jare nyun. Ngono aku ngerti nyolong. Jare olehmu dhewe anake iki mah PD-nya ini santainya aku lho. Luwih. Tak anggap lek ngono pokoke. Lho, lek pring nggih kentongane pring ngene iki garing. Engko diketoki sak ngene iki kentongane. Sopo ora gawe? Paling ya iso. Yo enak. Lek kuwi lho. Tak tinggal mulai. Ngono, Pak. Yo. Besok-besok ora lah ngono kuwi. Nggih. Apa nek potong loro iki lho. Wah, Ya. Gimana lho? Walah, nyun iki piye to? ngene Lalu iki. kan orang mau rene. Lah sak penake piye lho. Lah, Rono lho. alah. Wes rono Wis kono wis. Rono rene. Ngene wis. Aduh wis. Rono. Wis. Mun nyun. Ngene iki bubut tak ya. Penak lho ya. Penak piye? Iya ya yo. Orang anu singgane penak. Pak kok udah abad ah. Iki piye iki? Kok udah abad lho. Apa sih? Wah betul kan orang apa nyun. Baik kompet lho. Kita jiwa. Wah, coba kita. Oh. Sompon nang anu tak poso mat Senin iki mau. Mantep. Masa kok boleh? Dut. Sedut lek. Oh, nyungok. Iya ngono. Mati meneni kowe malah ngapung-ngapung. Oh niki yo. Pring. Untung kamu milik urut tak dikentongan aku mau jamu malah nglandeng jadi tengah. Penak. Kamu piye? Penak. Kentonganku ngiwang yo. Ayo wis. Nyun yo. Sopan, kuwi to. Oh. Sore. Yo. Masuk. Sip. Yo saya. Ketemu kok. Bareng. Oteng
apa kok terang? Empat ngono. Ono. Di sini. Ono. Ono. Ayo. Yo. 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 Iya di. Ayo. Waduh. Tenang to. Dong. Karemu beges lho. Heeh, tak mati bojo loro. Nyunes lu teko ke mau lek. Nah, iya. Tak entar ngat-ngat wae. Iku karep bocah piye? Rondo ora. Rondo. Hah? Rondo. Rondo le. Apa? Rondo. Ronda. Ya. Sing manyun lho, mbok telepon mbok kapakne ngono lho. Janjian jam berapa tuh dari? Jam piro? Orang jam. Jamnya itu. Apa jam? Iya. Bu. Tak beli ya. Lu. Dari ini, Lek. Oke. Tak tunggu. Weh, Mana? ayo. Wah, gue sebut pokoknya ayo. Oi. Iya, bah. Manyun. Iya, Lek. Luwe. Gue kondi kan bulet wi. Pada mana acara? Alatmu ndi? Atau apa? Ini ngejak rondo. Bah, rondo yang ini rondo udah turu. Rondo. Rondo. Masuk rondo udah malam lho. Ndi alatmu lho? Aku sek. Tunggu alat apa? Kamu di nek. Lah ya kuwi ya. Boleh sih. Cek juara sih. Bulet cacah. Lek. Jan terus. Alat nih Jan. Wah. Aku iki bos. Ini bagi apa to nyon? Ya gen udah kolek. Iki bener iki bener. Ayo lek arepe. Iya, angkrang to lek. Rondo lek ora gue angkrang. Bey. Ya kan to. Kuwi ya ngono to lek. Ora masuk. Bener kabel lho dol alatku kemarin itu lho. Piye alatku piye? Kok sawi to lek emang ya. Sawi gue apa jane? Iki rai. Boh, dari juga alat kok. Nah, iya. Sawi alat. Ya apa nih alat iki alat apa? Nyon, alat musik kok ngene lho bagi opo lho. Iki makanya fungsinya itu. Iku digolongi nyon di kentongan. Ngono lho. Lho, ngene to. Suarane kira ngono kuwi. Lho piye nek? Opo pokoke wis alat iki. Iki gak aku iki. Ini lho nyon. Aku tak iki. Aku. Iki. Nah iki tegul angkang wis. Buat nih lho. Ini manuk. Ini ki nyegare bolongnya piye? Karo gaji. Lek, kok gaji lek. Enak lho gajine. Endi gajine? Pawon lho. Guys, Gajine nek ana merjangan piye? kurang. Kayak em sawi lho. Oh, jangan oleh. Buane goreng-goreng iwak barangmu lho. Bisa udah lu. Wedingan lho lho. Depane nek. Ditemuki tangane iku nyon. Pok ngowe nek. Awas dipangan. Oh, Gila. yo. Pecok iki. Apa itu? Copo iki? Alate iki lho. Alate yo ngene. Aku ora iso tapi kali gawe ngene iki ora iso. Yo gaji yo. Yo. Iki carane. Palu. Sowan ini. Lah meneng. Dadi lho. Oh ya. Iki wis. Nah. Alatmu ndi nyon? Alatmu jebol saya. Ono kae aduran aja. Yo ya, santai nih. Mana mulai? Mana kau? Nah. Di maju. Ayo gua alat ya. Weh, yo. Alat gue pagak mening ta. Wah, nyun nih kayak ngono piye to nyun? Alat kejar umum ta. Iya, masuk ta. Masuk boncep ning krungu kuwi nyun. Nyapo? Kuwi apik modern. Iki nyun ramuni wae mopo ngene nyun. Ngene iki lho nyun. Iya, Jal. Generasi lama nyun. Enek monyang iki kentongan ini iki nyun. Modern. Wamu yo modern bocop ning krungu ki arep nyun. Tapi kan jalan pantes. Terus juga ono kunci wamu kuwi. Endi? Kuwi 3 tahun baru ben nyun. Nyapo juga saiki ngene lho penak. Karo klilik ngono yo. Oh. Kayak klenger kowe. Ora. Cok ning ndi tulisan ngomong. Anu. Jadi kabeh tanggane sak cok. Terus parene jebuk ngono wis tak nyalas tok. Balik ose kuwi. Kene nyapet bareng.
Banose kok tak alat. Alah jajak wis kuwi sik paling ra mending blas. Percaya. Di delok sik. Ya atus ae. Jane alatnya apa to, Lek? Lah iya lho, sawi lho kan. Woi, sawi iki kan. Jane dijipo apa lho? Kan to. Alatmu ki lho. Iki timbo. Iya to Yun. Timbo. Muni sing penting awakmu ra muni. Marane cek son. Iya jagare PKP ra wae iku dangdung. Ora aku wis padha iki karo iki. Telu ae cukup. Iki carane piye nih? Jadi tutuk karo iki lho, Nyok. Angger wis sementara kena yo. Iso ngene iki. Lho suara. Jajal. Ya ta. Kita penak ya. Jajal. Jelas penak. Piye? Kok ora yo karepmu ki lho. Lek. Ora kok jengke nyun. Iki aku sing gawe nyun. Ya wis. Ora tek nganu kuwi. Sedale iki wis. Ben iki sapa ning nduri? Meduk sik to kene ben penak suarane ben Oh, kawin. keluy. Wah, kawin suarane. Yo. Sia. Nikah kapan? Duduk ya. Ini kita iki. Tutuk kuwi sementara iki ditek suara dalem lho. Iki lho. Kuwi lho. Nyap. Aku kecil lho. Sementara. Oh ya. Ya. Duduk iki apa? Hah? Duduk apa iki? Nanya. Nyun, udah go salon nyapo alatku kan. Ayo, cek. Weh, iso apa enak gitu Pak Munyun. Murahan wis biasa ngene iki. Penak nosik ngono lho. Penake dijole kono. Iki piye to Nyun? Ya taware Nyun. Aku ora iso blas Wis aku. pokoke mbok gepuk. Tumbas kuwi. Ngono lho luwek. Kilo. Iki barang iki. Kamu barang itu ingin lho mulai. Piye ayo? Sino? Ya. Pangangan. 2025 Pak. Tabuhane ngene iki Pak. Ya. Pokoke kok ki ambele bumi. Ya. Aduh kok minggu tahun sahur masalah. Ini ya. Ngene. Yo. Si ro lu. Aku titipkan dia tak pantas ku bersanding dengannya. Ayo wong podo-podo sahur. Ono nyen lagu nyen yo. Piye? Iki apa nih? Ayo. Aku menghayati gimana? Ayo nek. Kadang pokoknya tak hayati ngono. Ayo yo. Wes. Nek ora sahur. Nek ora sahur. Sesuk ora poso. Ngawur Lah yo piye? lemes. Ya wes, balik. Heeh. Piye iki? Lemes ora megawe ngono lho Nyun. Ojo ngono beduk. Yo Nyun. Oh iya. Hotel ora wae. Ora kawin blas orane. Yura. Lah iya. Piye iki lho? Nyun. Ate sahur. Wis ngene tok asline mampu Nyun. Yo to. Hasil Tekson nih. lagu sitok. Hai bapak-bapak, ibu-ibu, monggo enggal sahur. Nah jane yo kuwi tapi ora tak apal Nyun. Wis gampang kok ditonton Nyun. Ngopi saiki? Tapi jami wayahe. Iya ta. Iya. Dan aku endut campur. Ya. Mari piye? Ya iya. Wes ayo. Wis Jam 10 iki ya. Ngopi saya kok. Tunggu Sik. bengi. Yes, berangkat. alatmu gowon Oh sih. ya Mas, alatnya cool iki lho dhewe. Wes aku tak mulai sih, tak balik jalanmu. Iya. Ngopi goreng biasane enak. Enak. Bagus. Oh, apik ya. Bang. Gitu. Gitu. Nanti gini Nyun. Ning. Yo, sok. Pau enak kok. Asli pau enak. Kita tempatnya Nyun. Iya. Lu pengen bulet aja ngejar ini. Gue sawah, ayo. Iki apa iki? Diwaca. Mandi lah.
menu iki. Oh, iya kok mati yun. Urip yo balik ngene Ya, urip iki. Kowe pesen apa kowe? Sik tau beli sik. Iki lho yun. Apa kuwi? Tahu ora ta? Ya iki kan gambarnya kayak tahu tulisannya kok. 10.000 nyun. Wah, ojo sing ojo larang iki yo. Ojo larang iki. Masamu lho. Oh, kowe iki petani sukses lho. Yo. Kok jumlah wae. Tinggi 5.000. Murah-murah iki. Yang bakar ya. Kok enak ya. Apa? Apa lo? Buat ae. Nah, buka menu nih lho. Kowe kok paham iki? Yo ro gambare kok. Regane iki yo. Tak iya to. 30.000. Wak sitok iki. Ayo, peloro piye? Liwak sitok kok ngene lho nyun. Iki gambar, Bos. Jajal minumnya apa minumnya? Minum. Ini lho. Ngombe ta? Ya ngombe. Ora Seretan, seretan. bakaran lho. Weh. Kok wis sawi lho, weh. Tani ya. Karena pakai keberah ya rara. Iki ora rogan. Bakar lho. Merho. Iya. Nyelek. Iya. Ayam kampung. Cumi-cumi. Lah. Cumi ya kowe iki sekali. Itu enak itu. Apa wi? Gambar ta? Iya. Yo. Berapa? Ya. Lah ini. Liwak ya. Awe apa lho iki? Ayo. Ayo. Kakap bakar. Kerupuk bakar. Kerupuk bakar. Kerupuk. Kerapu. Kerapu. Pahit pak. Itu kamu nih. Maki dia sekacangan lho. Kamu enak. Wah, kamu Ora tau bikin roti. Jajal ya, jajal aja. Pas. Berarti Pas kan opo pas nih buat tahu. Lihatmu ku pahit. Ora tau bikin. Paling temen-temennya es teh lho. ya pesan opo lho. Telo goreng. Lah, pangkat telur goreng. Ikas. Jane goreng enggak, sosis, nugget iki lah. Opo enak. Romo, Kok berane ya, aku berah ya lah. iki lho pagan hasilnya. Iya. Ora tau rene yo. Enak. Rene. Dan goreng nih. Es. Yo wis, seneng ya guys dadal. Ya wis. Kemudian jawabmu aku terus pesen. Mugo ora? Ya gowo. Kok mulai? Kilo nyun. Apa wi? Bu, pokoknya tak kayak gini. Beh, sapa ora jane kowe iki? Pedes apa? Asin. Asin. Oh, Kilo pedes sih. oke. Extra hot. Wah, yo. Mangen. Aduh bilang deh. So, Ora bisa nyakot kok. bisa le. Bisa. Bisa. Lek lho mesti ngawur kok kan. Sampen. Oh, iya ya. Beh. Pas bumbu. Pas. Belum pernah pas. Betul loh.
Aku wae. Iki lho. Baru tau aku. Lah iya. Wah, nyapa tuh. Ayo. Oh, Nah. Nah, toh. Nah, Tewa aku. nah. Jadi nyapa ya sebenarnya. Nyapa. Dulu pun nyong yo. Wedok lah. Yo cewek Lah iya. goreng itu. Karo tutup nang Nego iki Rasi. nek. Tramertoyo. Iyo Rasi. lek. Nemen kowe lek. Weh, ayo. Ngomong ini ya. Ya. Iyo. Ya. Nah. Weh, Kowe iki jere ora bagian aku. Contoh yo Gue tinggal Udah ya. Ayo. ngalung kowe cewek. Oke. Aku lah mbah babu sih. Nah, gila dah. Traktoro gitu tapi. Ora. Nanti kamu sakit gimana lah? Aku entek men yo. Coba rata mangin gitu. Goreng iki tahu lah gini. Tahu goreng ya. Nah, goreng iki. Udah goreng. Rondo royal ngene iki lho. Kowe kan ngombut ya. Pangkat kuwi ya. Kancane sendoke iki lho. Iya, sendoke lho. Loro lho yo. Lawe apa lho iki? Sing ngene lho. Iya lho. Nak nando. Yo. Aku entek dhisik yo. Kowe iki doyan apa luwe jane? Banyu ku yo entek yo mamu sik uangmu terus. Ngapu lho karo Aku sitok. aku terus. Alah, lah. Kowe lek lho. Sik akeh. Yo sekali yo. Ojo. Tok tuh. Ngawur ora rek. Ceplok-ceplok sampean. Ini lho. Tilo nyo. Nyo. Oh, yo. Ya ayo. Enak to. Enak lho. Nah, Iya lho. Nah, nyo. kowe lek anu lek. Tanyane yo. Mari lek mulai mari lek. Ya ayo. Tekno lek. Memang Kak ngombe blas sih dino kancane aja si akeh karo entek ya. Lah iya. Ngelak pol. Wong poso kok ngombe. Mosok. Lek. Kak kowe lek. Loh. Ini delok yo. Wah iya. Ngede entek yo wis kancane. Iya yo. Iki lho benernya. Ngawur lho wong ngene lho bukan ngombe lah. Nah, Anyes. nangis. Reh. Pesenek. Iya, Pesenek mau balik mari. enak. Ada ya? Nah, Oh, juga apa ya sepenak mulai turu. yo mari ini. Anjir. Ada dia balik mulai ya. Nah, Buka wong sahur kan. Ya, tok ngono kan. tek dari opo jelasno. Ronda malam, Bos. Udah malam. Iya. Iya, masuk lah, Rek. Masuk. Tuh, lah. Piye? Lah. Acara minggu. Iya. Tadi ya. Udah malam gue ya. Yo sing penting ya dibayar sik. Kowe Yo. kudu kayak ning kono kae. Lali. Awakmu Ora awakmu nek bener. Ah. Ayo nyuwun ning aku sak ning kadang pengen lho nyuwun. bah. No. Molek Nah, ngapusi ra tak tekan dhewe ae kan kuwi. Aun. Dah. ya aduh. Ngek kok. Waduh. Bah. Rusuh kabeh, kabeh. Cek bayar yo. Hah? Ya. Iman. Udah belum, Mbak? Belum. Kerungkung aja kayak Sini gitu. Weh, ya. Yo. Udah, Mas. Urung bayar, Nyun. Nah, tak kira gue itu sih weh. Besok aja, Pak. Weh. Kan. Apanya? Ayo apa? Kosong. Sahur. Sahur. Eneng bisa Oh, ya wes. Ini apa ya? Gak arep tekon buka jam berapa?
Ya agak siang agak malam. 9. Nomor. Kamu pesen Ada nggak? beli ongkir sekitar kamu. Oke. Siap. Cek juga ada. Makasih Pak ya. Makasih atas tangannya. Ya. Buat